Nggih. Kados wau, Mbah, ingkang lampahan 3 dinten wau nggih. Nggih. Niku kan salah satu napa cara nggih termasuk damel buka mata batin nggih, Mbah. Nggih. Mboten sedaya tiyang jenengan Mboten. Sukani ngoten niku. Mboten, saniki sedaya niku lho jenengan rahab utawa jenengan emut-emut. Kula tondo sing jenengan sanete niki nggih upami ajeng emut, ajeng tiru nek saged monggo lah. Kula baris pindah. Ati-ati sira kepangi damar jati cementel ning pulunge ati Indra biar padang sumrawang cahyane numun medal lho. Berarti jenengan silsilah trah luhur niku enten keturunan jatah sesepuh. Mula teng dalem jenengan pun sering dipuruki tiyang. Nggih, Murid kula kula kathah, duwe Mbah. Seksi lho. Sekawan king Jawa Timur seksine kula. Gadah Boten. Seksi saking dusune panjenengan sedaya sekawan iki. Wong aku wong gaul lho. Jenengan kan senengane kan tetulung. Nah, lumrahe tiyang menawi ditulungi niku, Mbah. Nek kula niku dididik kaliyan tiyang sepah kula. Kowe nek dikeki banyu sak gelas le, kudu iso bales 2 gelas. Ngono cara kasarane, Mbah. Lah jenengan nulung tiyang kathah kok tiange badhe nyukani amplop kok mboten purun niku maksude jenengan pripun? Napa gak nglarakno atine tiyang sing badhe nyukani niku, Mbah? Niku ngeten. Nggih kena maringi. Cuman nek kula niki dukun. Wong kula tiyang urip kok. Oh, ngoten. Kula gadah rezeki kiyambak. Nek mboten pitados jenengan sing monate tindak teng rompoke kula niki, mbok ajeng diparingi sithik. Ajeng kathah sedaya mboten wani kula nampa kawit kula cilik. Mboten mung jarene. Niku gak jare ku Mas Dukun. Waduh. Ya diceluk mbah moh. Oh ya Mas Dukun ah. Oh nek diceluk mbah gelem ya. Mas ini Mas Hardi, setelah laku 3 hari itu Mas Hardi, apa kan ada apa tuh namanya? Biasanya kalau sekarang lagi ngetrennya itu kan indra keenam atau mata batin. Nah dulu saya nggak bisa melihat ini Mas, sekarang saya jadi begini-begini. Nah, cerita sedikit Mas, supaya teman-teman yang muda-muda pada belajar Jawa Mas. Nggak perlu Jawa Mas. Nggih. Niki kula buka teng ajeng rumiyin. Nggih, ngapunten nggih niku. Nek ature saking leluhur yang saged ngertos niku ature mun enten trah keturunan. Nggih sampean kan teng samping mriki kan nggih ngangge blangkon saged Jawa ature ngoten. Nek liyane kan mboten. Niku nggih ature sampean kakang kawah adi-adi nggih niku. Kan kiwa tengen niku sing setunggal sampean betone nggih ngeten iki. Enten nah niku nek ibran niku indra keenam nggih niku nggih rasa sejati nggih niku. Niku mboten saged sinau niku wontene trah keturunan saking rin-rine. Mula 146 nek dukun 145. Lho kok benten? Nggih. Nggih. Nek 46 kan sing kalih niku kuluk kanigara, sing setunggal niku puseri jagat. Niki pun paham. Niku enten. Nah mungkin kula kumpulke para sepuh niku enten pusering jagat. Dadi pakune jagat Pulau Jawa nggih Nusantara. Nggih muga-muga nggih cepet kelaksanaan. Kumpuling para sesepuh nggih pakuning tanah Jawa ature Kiai Semar. Jenengan menawi kan pun dangu nggih kalih Mbah Dani niki nggih. Niki anu Tiange pripun badane iki? Napa yang jenengan kagumi saking beliau, Mas? Nggih, kan ngeten, nek jejering urip pring niku enten sedapur ing tengah alas. Berarti pring pring Jawa tengah alas niku wonten ing desa sakniki. Nah, niku mung siji sing di ketrak angin ora rubuh, sing ya gak rubuh niku mung siji sing ngerteni jejering urip. Dadi wong urip niku, ngapunten, ora iso dituku. Dadi wong Jawa sing sak bener niku mboten saged dituku utawa nampa niku mau amplop. Duit. Nggih. Niku kan padha-padha urip ngoten. Niku pun ngertos jejere urip. Nggih. Niku nek padha urip kan ngoten. Kan wong urip kan nek niku mboten saged ditumbas. Wong kepengin urip ngoten. Nek wis urip, padha urip, mengko lagi ana sing jenenge urip bebarengan. Ngrembuyung bareng-bareng. Manunggale kawula Gusti. Napa niku, Mbak? Nggih, niku urip bareng. Urip bareng niku. Kan Mboten ngapunten, ana tuku. Sing gawe urip niku maringi Manunggale kawula Gusti. Nggih. Nggih. Meduning sekeng nyawa nggih enten padang tapi utuk padang rina, ana wengi utuk petenge wengi. Ning alam padang gebari manungsa, ning alam peteng gebari para lelembut. Niku isih siji manunggal, sing disembah mung siji sing gawe urip. Dadi gak ana sing jenenge iko jin, iko setan, ana niku urip bebarengan. Lah, bebarengan niku wis ana jejering urip, sing gawe urip niku nggih niku Gusti. Sing kuwasa. Sing kuwasa. Nek misale mboten enten menungso, Mas, nggih. Enten sing kuwasa napa mboten? Enten Gusti napa mboten kinten-kinten kan? Mboten enten tiyang nyebut Gusti, mboten enten tiyang nyebut Allah. Nah, pripun, Mas? Ngapunten, niku kan emang sing jenenge sing gawe urip iku gak ono jenenge. Lah, iku mung medun saking kayangan medun ning bumi, bumi panguripan. Dadi niku ana urip. Dados menungso niku asal usule kan barang sing ra ketok dadi ketok, dadi barang peteng dadi padhang. Nggih, wujude menungso niki padhang. Kan padha ngerti. Lah, tapi kenapa kok wong padhang, wong wujude menungso gak ngerti barang alus? Niku riyen-riyene kan mboten enten trah keturunan. Lah, saking barang alus, barang peteng ngerti kabeh barang padhang. Dadi posisi ning kono anake jejering urip manunggaling kawula Gusti. Dadi sekabeh mau kan anake mok urip. Uga ana sing salah-salah gak ana. Dadi gak ana sing jenenge jin, setan iku riyen-riyen padha siji. Sing digawe sing gawe urip, sing gawe sing ngisi alam donya iki. Dadi mengko nek wis kumpul para sesepuh, mengko lagi sing ketemu jenenge urip. Dadi sekeng agama, sekeng ajaran iku kan mung siji, rak sing disembah kan sing gawe urip. Ya ana sing Gusti Allah, ana sing jenenge sing gawe urip sing apa. Lah, sekeng kewan iku kan kepengin urip. Walaupun iku ning ngisor tidak mati, kan dhek kepengin urip. Dadi engko wis ketemu para sepuh, ketemu sing jenenge urip, dadi gak ana sing jenenge nindas wong cilik, iku wong gedhe, anake mung siji, padha nglakoni urip. Nggih. Saniki Mbah Gareng, niki pun pertanyaan-pertanyaan pungkasan, Mbah. Tiyang Jawi niku lak wonten manembah nggih. Nek Islam niku salat ngoten nggih. Niku sing disembah niku wonten wujude napa mboten ajane, Mbah? Nek tiyang Jawa sepurone sembahyang nggih saged, percaya nggih saged. Nek kula entene mung nenuwun utawa. Semedi. Niku nek kula yakin ana. Tapi niku mboten saged dipirsani sedaya tiyang utawa sedaya urip wonten. Ken nerangno saged tapi ulane suro. Siap mawon, monggo lah. Suro kula tagih lho jenengan nggih, Pak nggih. Siap. Nggih. Suro sasipul. Kula pundhutke king silsilah sing bakalane urip isih gumlundung kados jagat utawa endhog. Nah, Contone kula pundhut sekedhik mawon nggih. Endhog pitik utawa endhog ayam. Isine loro. Nggih. Jenengan apa isine? Rupane loro, wujude apa ae? Putih kalih kuning. Putih kalih kuning nggih iso, diarani putih kalih abang nggih iso. Dadine menungsa ya sangka kuwi, barang putih kalih abang. Ditandha jaman ratu mbiyen dijumenengno gendera merah putih. Oh, wonten. Silsilah utawa ira-ira saged mangke ditutuke nek wulan sura. Oh nggih. Siap, siap. Siap. Pokoke buka biak nggih wulan sura nggih. Ngantos pecahane sing endhog wau nek urip pitik nggih. Nggih. Pecah tek mumbul dadi gelap utawa bledek nek nyamber wong gak dadeh. Kelotokane ceblok dadi bumi-bumi sekiye bumi. Kelangsutane utawa kulite sing tipis niku iso diarani dadi jim-jim sekiye jim apa wae. Tapi sedaya wau nggih paringane sing gawe urip. Saged mbenjing sura. Nggih. Niki menawi wonten tiyang Thailand, tiyang Taiwan, tiyang Malaysia badhe telepon curhat angsal. Nek kula mboten nolak nanging sepurone. Nek enten wedale kula siap. Ning mboten saged matur cara bahasa Melayu.